Waranggana. Nah ya Pak ya duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bungano. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan won gaene kopi apa teh? Teh wae, teh wae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya, teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampe nek kaya ngono aduh gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satru wae. Malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake ndang dikendangi. Ya, Anake kendangi. tadi kendangi. Ya. Serianing. Oh duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Udah. Iya Le. Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang, sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Mun ya. Jam 1 dhewe lagi mangkat ya. Oh iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Masa yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho Pak. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk ho. Oh. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho Pak. Sampean yo duwe butuwi lho. Iya, Apa ngerti. sampean ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho Pak. Yo iso aku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi Pak. Sik tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Momen das boleh musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku Di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurai yoga, nganti pucet. Lagi ning bisa mau itu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah makan. Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mong gegujonan, gegojekan ngono lho. Ya. Yogane diwis laras ki wong turah-turah. Oh iya. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia, sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacah ana 12. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Gak iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu, matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Iki nggih. Terima kasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DL ini ki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki, Pak? Teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo Bu. Wis tau ning omahmu lho, wis tau ning omahmu Bu Sri, kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Kowe nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Nyeluk ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu do piye? Kok iso nyeluk Mbak Wiwin, Mbak ini kan kok mamah. Ya kan bahasane aku to, Pak. Ribon. Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali ini kan pun pacaran apa dereng? Wah, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Nah niku pun bener. Tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi ki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi. Adik tapi megene. Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? Wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ngono ya. Ya.
Kita juga ATN. ATN-nya apa? ATN-nya Adik tapi nesunan. Wah iya. sesuai. Iya. Nah, Matur apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto. oh. Dikai duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok kowe cah loro kok. Mong tali asih, tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratu Jaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwijo Laras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, iki Apa tejane cilik-cilik cerit iki? iki grupe cah loro kuwi lho. Suwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki tadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi kini kan nyo. Tompo. Ya. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Bisa ngecerit. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Nggih. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratu Jaya yang ada di Hong Kong. Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum Ya. Den Haag, yang ada di Hong Kong. Di Den Haag, Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, lha niki pun makaping-kaping ya, Pak. Oh iya. Ya, saiki kowe nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogon. Anu Puspitanala Mas. Puspitanala. Iya. Lah kowe Ardi apa Puspitanala? Gaya Pak. Apa di? Wow. Dereng iki Pak jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek ingin takon apalne kok. Ini kok ngoten apa-apa. Ya, Kusuma Wijaya. Ya. Kalih ngawur sithik, Pak. Oh, ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Iya. Kok jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik apa telek. Iki tok maneh awak dhewe pacaran Mas. Ya toh? Tok maneh dhewe pacaran ya toh. Terus mari ngono ade rapi terus dhe anake legit ngono. Engko Pak enek dramane Pak. Oke. Iki mesra sik iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono to. Heeh. Terus Kusuma Wijaya. orang-orang kok rapi terus dhe anak legit. Oh, legit ku yo ditampilne. Ya. Ning wajah yo member awakmu kok wajah legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip gitu Pak. Mirip. Mirip Nah. nggih. Nah, ya coba Kusuma Wijaya. Nah, coba kayak apa? Ya. Sing mesra no, pacaran orang mesra no. Lah setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Ya. Nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deniken. Mbok De, Mah. Panggil aku Mama. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mama dan
papa. Oh iya. Ya, dhewe mamah papa no apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no visi meh padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya. Gimana? Suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Oh, jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya sebentar ya nak, sebentar ya. Ini papa sama mama. Mama mau bikin cucu. Jadi dia orang metu. Oh, mimi cucu ini mimi cucu. Makasih mama. Iya nak, sini tengah nih, tengah. Ngopo sikilmu ngopo? Enek selotite. Papa ini anaknya loh, ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Gimana kayak ambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng bae iki ambek iya, papamu rada bisu soalnya nak. Heeh, ya ukurane ya. Wong papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan kok. Bikin umpamane Pak. Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Yung ini dia aku sing disemprot. Bikinnya gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku. Iki Ya. piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Iya. Dites suara. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? Apa ini? Apa bawa meneh. Bawa engko ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Iya, ya. Tuh. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng nduk legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar-nyingkur. Lingkar ngingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek Iya iya. no, kakek. Oh, wis tuwek men to ya awakku. Hah? Iya. Nyingkar nyingkur. Beh iki rong iso ki, latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to, Mamah, Mbak? Mamah Niken. Mas Bandi enek lah Mas Bandi. Kendange jokno ning karo kene Mas Bandi. Nah, kok dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to Mama? Iya sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke. Mutan Yayung. lelampahan kangka wuri. Piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Ya ora apa-apa, bener kuwi bener. Yayung. Tulus. Tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. senadyan ning kubuk asmara. Yeay, iso to? Iso.
bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya Waranggana. Nah ya Pak ya duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bungano. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan won dekne kopi apa teh? Teh wae teh. Ae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono aduh gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satru wae. Malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake ndak dikendangi. Ya, Anake kendangi. tadi kendangi. Ya. Oh, duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Iya Lah pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat, ya. Yen liwat aku kelingan aku pakai biyen tak keleren inget cagak kabak tulisan marana padai sing Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. kan hobi toh Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni loh Pak, seni mancing. Wah, jangan bikin semerap. Iya. Cadadan sajroning ati datang luntur Dandune Mas Andi.
catatan. Ya. Ya, matur nuwun. Alhamdulillah. Marem rasane. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya senggo sampeyan kok. Ya. Disangoni sih. Aja sampeyan ngono dilek nyeluki, lah duwite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah. Peyan. Nak do Papa. Marah to peyan. Ngono. Iki sih tok mamundur sing ngaturke dhuwit 1 juta ki mau kan.